base camp kok reket tenan. Tak boleh mangkat sik lah. Bahkan no mangkat. Yo ngalah boyokku. Oh beneran mah ketiban mangga. Nyapu ki marah ngelak tak tuku wedang kita seger iki. Wah nanti ya jetku tahono wis boyokku loro masjid ilang. Aku lho rak tenan to nek tek nang kene. Oh iki digoleket mau oh. Ngopo tau kok galau? Ben aku ketemu kowe kok mesti kowe galau. Ngopo to jane? Aku kehilangan duit Bro. Duit Kita ilang yo. Maki aku ki nyapu nang kene karo golek manggar nang kono. Kowe goleki nang kono kae, aku tak goleki nang kono kuwi. Wah, gue apa sih deh? Apa ya kok rada kenyil-kenyil? Aku sih lo bisa nemu. Ya sing itu aku sih kok. Kaki dong apa ya mah do idak-idak nanti. Weh, kowe dong apa? Ora apa-apa oh. Ya wis nek ora apa-apa, batinku nek gelut Wih, kok diilang? Gawe apa ya? Apa lise yo? Iya tak balik yo. Yo, alah marah sidonge wangi. Iki. Wis mangi wae aku sik aku. Wah, yo ora kok. Aku sing 10.000 sing 5.000. Ya ora kok. Wah, kayak kok do mandek gemeremeng ya. Wah, sanen jetku dijikok, tak tilane. Kemudian gue tuku bakso wae 15.000 oleh 2 porsi. Ya yo. Oh, jetku dotok colong. Ayo Kit. Oh, jancuk kae. Wo.